Bapak Ibu mohon untuk agak mundur sedikit ya para penonton supaya agak luas lokasinya. Mohon untuk Limas, mohon bisa dimundurkan sedikit ya untuk penonton supaya tidak ada hal yang tidak kita inginkan. Baik, mohon untuk dijaga Bapak Ibu putra putrinya ya. Ayo, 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 hop, iya. Yeah. Sugeng rawuh ingkang kapumen rawuh panjenenganipun Mbah Lurah Desa Suruh.
Thank you.
Ah!
Katur dumateng pamiyarsa budaya seni turangga kepang turangga putra binangun sugeng pamirsani sesarengan Poklosok botak-botak
Timur saya merahati. Aku kowe dadi karawo mergolaran neng gubuk asmoro. Gunging pamirsa ingkang ngatos-atos. Nggih. Menika seniman saking seni kuda Kepang Turangga Putra binangun ingkang mijil saking tlatah Desa Suruh. Caos panglipur dumateng panjenengan sedaya.
Op, ayo. Ya. Ayo ayo ayo. Op. Yo. Oke, Sigong Rawo, Pak Lurah Desa Suruh, Mbah Kakuk, sepanuun, sampun bareng Rawo, satur menika. Anggo nyupi kata-kata saking seni Turangga Putra Binangun. Sepanuun, Mbah Kakuk, Mbah Lurah, carine mbah tapi umure kok tesih 18. Oke, jaran nyalon dewan ki Mbah Kakuk muka-muka kasil. Sepanuun, Mbah Kakuk nggih, Mbah Lurah saking Suruh. Op, ayo. Ya. Ayo. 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 Op. Ah, ayo dong. Hati-hati dong. Ayo. Ayo dong, hati-hati dong. Ayo. Oh. Yo. Ho ho. Ayo, ayo. Yo. Hop. Wes. Yo. Wah. Hop. Panjake sik arep ngombe. Iya, kopine mung yo rung metu to, Tok. Panjake kok kurang semangat nyong, Tok. Ha, panitia mung apa padha mulih apa piye, Tok. Celenge sabar, panjake sik arep ngombe. Heeh, sik pesen kopi iki lho. Ya aja diukel-ukel ngono lho. Sing sabar. Ayo Mbah Lurah paramu yuruh ngopi saja iki. Iki Mbah Lurah kagum mau dintani Mbah Lurah Heri kok yuruh munggah. Yo. Ayo Mbah Lurah Heri mau kok yuruh pesen kopi iki pripun Mbah Kagum iki jan. Ayo panjang iki siapa urung boleh ngopi kok. Thank you.
aku anggolek sing tak tresnani klinci ku ucul lu ngomong etan Surabaya terus nyang Bali mangulon lu ngonyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta piye ala ala ayo pedang kuning biru pedang kuning biru biru nyawer ora disawer ha disawer lah kok ceblok duwite mending endi iki mang kok dompete keri. Lah kok sabarane njaluk Mbak Lurah apa wis kondur kok. Iki Mbak Lurah ya remuk iki carane ngene iki. Lah nggih kok nyamar kok Mbak Lurah jer urusane. Mbak Lurah kene. Lah wong mesti bayar lunas Mbak Lurah kok are nyawer to. Pundi bayari mau? Oh bayari karo Mbak Mbak Gagung ngono apa bareng kira-kira sabarane iki. Ya wis manut ditunggu sik lek ono. Ha, ono Mbak Lurah gagu aman nek. Kayak ECS karo Mbak Heri kok. Monggo kanca-kanca podang kuning. Ayo ye ye ye. Ku goleki ora krasa esok awan nganti bengi maneman yen nganti liya kang nyawa suwon mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kome seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nanding selirane ora bakal atiku kebimbang lian yen si podang andudut ati kepranan nora mandung atiku samsa.
soyon dodoro tak seranani sun pikat bulut ebendo putra binangun cok hae ngene lo oh lah ojo oleh lho ojo oleh ya sabar sih ngapusi ngono kok ngil ngapusi lah ngapusi ngono lho ngil gae-gae iki ngil. Lah. Apa luwi? Oh! Ayo. Hop. Ayo. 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 Ayo ngatos-atos. Ayo. Dulur-dulur ngatos-atos. Ayo. Ayo. Hop. Ayo. Saya pinangun ayo op
Tutup kalbu, rosok
Amoga bisa dadi tombong, tombong.